Keblubang dulur. Keblubang motor iki. Keblubang apa iki? Aduh. Woi. Motor keblubang iki. Akhirnya iki, Dul. Wah, payah iki. Motor ra iso mulih. Motor gak iso mulih. Motor keblubang. Sono nggone kali tujune ana kancaku. Ora ana kanca payah iki. Ana kancaku ning kono, sikete malik. Waduh, payah iki. 300 sih, dulur yo. 300. Halo. Wah. Halo. Iki kaya gone wingi. Kaya gone winginane kae iki, Bos. Kaya gone winginane kae sing panggonane rada adoh 5 kilonan. Waduh, payah, Bang. Motore ambyur ning nggone kali. Gak iso urip sekete abote gagal. Aduh, Gusti nyuwun ngapura. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aduh, nganti direwangi nyibo tangi ning gone kali, dulur. Bot-bote apa ku jenenge wong ngarit. Tapi ora apa-apa lah. Aku wis syukur, pokoke wis alhamdulillah karo Gusti sing Maha Kuwasa. Wis aku tak aju dhisik ya, kanca ya. Adus meneh. Awake kesel gagal ngunggahke motor ning gone daratan teko jero kali kae ning kono mau. Sing tak dudoke mau to. Adus meneh dhisik. Ngomong wae kok. Anto. Maaf. Halo. Woi, ala meter. Kita jur ini. Motor HM motor mati. Aduh payah. Kocok liwat, Bro. Kocok liwat gawa kayu kuwi. Ha, iki kocokku gawa kayu. Kae opo tau dane Mas? Tau dane karo wadane. Mantan itu ora ono kok. Aduh Gusti. Untunge koncone akeh. Koncone akeh Bos lewat. Kebeneran ana kanca lewat. Cuman motore iki ra iso nguripno iki. Lagi meneh iki kotane habis Bos, gak iso ngoring omah. Hah. Gak iso kontak omah Bos. Aduh. Ya wis piye meneh anjen rakasane wong anu, wong ngarit iki. Resikone wong ngarit kanca. Wis yo. Aku tak jipuk motor mulih. Jalan kaki dulur. Mulai dari tempat ngaritnya tadi. Udah tak bilangin tadi kan sekitar 5 kiloan itu jalan kaki. Sampai rumah ambil motor yang satunya lagi. Mudah-mudahan di rumah ada motor ya kawan ya, doakan. Gitulah perjuangan si kanca ngarit dalam memperjuangkan ngingoni begejal-begejal ning omah kuwi. Ya ana mengkono-mengkono ya ana wedhus sapi kuwi. Alah, Gusti. Wis yo, ngono sik yo. Bye bye.